alhamdulillah to ya. Ya mung sing barek ora gelem dadi dalang. Heeh. Cilik iki lanang tak gadang-gadang ning dalang kaya aku lho. Muga-muga bisa mayang kanthi becik. Terus kepake ya le. No, ayo Untara. Ya, aja ngono to, Gun. Ayo anak wis telu. Lajeng tasih wonten pawiyatan. Nggih. Wonten pundi? Wonten SMK Negeri 8 Surakarta. Oh iya, Mas piro, Nduk? Kelas kalih niki. Mas Ale ya wis. Aja gleyang. Ngurung gadang-gadang karo anakku aja pacaran sing bagus sekolah sing tenanan. Iki cah saiki aku ora nggih nyang kos iki aku wis rasa ngomong ndak dino terus. Wong-wong ya karepe ben sekolah tutup, sapa iso sarjana seni ngono. Paling seripun nggih, Pak. Nek dicerak karo sing ndang kuwi aja sembrono nduk. Ora ya, aku sekolah sing tenanan wis. Wis muga kekancan wae dadi aja ane teko nganti ngono dadi. Nggih. Ya. Tak pangestoni sok ben iso sarjana seni. Sukses. Regedek sisih kiri kiwane. Apa jenenge? Tekan iki, Nduk. Nggih, Sugeng Dalu, Mak Cangik Marino. Iya, Nduk. Jenenge sapa? Dipun tepangaken nami kula Dinda. Dinda, tok apa Dinda sapa? Dinda Putri Mayangsari. Dinda Putri Mayangsari. Saking Saking Solo. Solo. Asih sekolah wonten? Saking SMK Negeri 8 Surakarta. Ya, iki SMKI ya. Aja dipacane ya, Nduk. Oh ya. Sekolah sing tenanan, kowe dikawal karo satpammu iki kira neko-neko iki. Ae jenenge jos kae kuwi kae. Dadi anake iki ya di nyang diri serakana dinggang serambut karo buke. Menika tasih wonten pawiyatan ugi wonten SMKI Solo. Regedek sisih kimanipun getas. Iya, saya sekolah gitu. Wilujeng Dalu, Mak Sangit. Nggih, Wilujeng Dalu. Dari Tepangan. Nggih. Nami kula Dedek Rate. Didik. Didik kok Didik? Dedek Rate. Oh, tak kira Didik. Desak-desak pawiyatan. Wah, alhamdulillah wonten pundi Didik Rate? Isi lho. Wah, alhamdulillah wonten Institut Indonesia. Ayo. Kemudian ya isi Indonesia terus semester 4 ki mentang sing dadi tentu wae. Nggih, menika Mbah Rate. Wih, ya sedaya saking Klaten. Ngemplak Boyolali. Nggih, nggih sami-sami nggih ya. Lajeng regedek sisih kiwa piyambak menika. Menika Mbak Uti menika. Nggih. Menika ibu kula ingkang telotok akan kula ngukir jiwa raga kula. Wah, ibu nggih menika Ibu Sutarmi Gondoyono. Matane wet aku SMKI kelas 1 lho ndak lumayan nganti sak yaene wis. Ibu ki ora tau izin ra jan masuk angin melu terus. Ah iya, sampe iki dadi sok. Sok para kanca-kanca. Iya.